Aku apa langgar musuh enom ra gelem mandeg deh. Leren. Gak aku aja ngono mari aku isin. Ing cagak tak tulisan. Jelas yo. Warna ati. Tandang isi. Raman. Jenenge gobok asmara Mas. Pikene kae lho Mas. Tak adon Tak nuwun dumateng sedaya kemawon ing tasik kepareng jenak pinarak alhamdulillah. Kanca-kanca karawitan Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu jangkep sowan mboten wonten ingkang cicir. Tur gumun kula Madangkara niku nuwun sewu Pak Hari, benten kalian yoga-yoga sanesipun. Menawi pas sampak ngoten sedaya menteleng. Menawi pas tlutur sedaya menika nggih mringkus ing dados pasuryanipun. Nah ngoten niku. Enek was tlutur wae panggah menteleng ya enek kancane dhewe. Wis matur nuwun. Rata-rata para sarjana seni, magister seni, wonten ingkang guru, wonten ingkang dosen. Mas Danang ing ngasta Demung menika dosen wonten ing isi Surakarta jurusan karawitan lho menika. Yoga dosen. Lho, ngawut kowe ora. Ugi ditambahi dosen melih menika Bu Sukesi Rahayu. Menawi guru pirang-pirang niki sing kulino ngakali fingerprint pirang-pirang niki. Guru ayo wis jan jos-jos doan pinter ayo. Iso sithik jarine karo kancane iso padha. Ayo. Matur nuwun. Waranggana ingkang sowan wonten Siruk Luk Patmok 67 muga-muga warga masyarakat lumutan entuk pitulungan saking Gusti Allah taala. Pitu niku 7 mugi-mugi tujuanipun Pak Agus Proklamanto tansah dipun ijabahi dening Allah taala. Wiwit saking sisih wetan piyambak menika pulunan kula. Ponakan to? Ya. Ponakan lek dibasakne ora penakan to? Ora. Pulunan. Ha ngono kuwi. Ngono. Pulunan. Menika saking Laladan Tulungagung mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Naminipun Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sinden ya sinden. Yen prei ora nyinden wirausaha. Usahane apa? Neng omah enek kolame diculi lele. Dadi bar nyinden anggar lelene gedhe-gedhe cuwekeli dhewe karo Winong. Nyekel telu no kari loro. Ayo. Sing siji mbuh neng ndi? Ayo. Winong kuwi. Golek ora temu. Ayo. Nggih. Ngareng nggih mlaku terus ceblok. Ayo. Aku iki mumpung rong kaji tak ngene sik ngono lho. Mbak Winong Nawangsih. Kalajengaken angka kalih menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto Purnomo. Anak buah Pak Purnomo kae. Saking Laladan Kediri Kota Tahu. Nah nggih. Menawi jenengan tindak wonten ing Laladan Kediri miyos wonten alun-alun ngwalor ngoten waton wonten tahu sing kuning nggih niku ingkang nami tahu takwa nggih niku. Aku mbiyen karo Birgita bar Birgita mulih ning nggen Kediri gawake tahu takwa tahu kuning. Nggo Pak Dalang oleh-oleh saking Kediri. Iya. Enake ora umum digoreng enak, dipangan entah ya enak. Tahu takwa. Heeh, ora percaya nyoba kuwi. Tahu takwa karo apa jenenge kae? Sing anu gedang apa kae? Sing dawa kae lho. Gethuk gedang lah kuwi. Wong Birgita ki ya pilih kasih. Kudune lak sing dikeki gethuk gedang karo tahu lak kudune kabeh sak rombongan. Ora, mung loro. Sapa? Siji aku loro arep nglumer. Wah, termak pringis ngono. Bul.
Assalamualaikum Mas Arif. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah nggih. Piyayi le tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ha iya. Arif nglumer iki bareng dikon foto bareng karo Agung Kodo meh padha. Angka 3 menika Mbak Dian Munasirah sarjana seni magister seni asli saking Pule Pilang Kenceng Madiun. Oh, menika. Nganjuk Pilang Kenceng mripate ngantuk udele bodong. Wis peputra le? Wis peputra. Wis peputra loro iki malah sing nomor loro iki lagi sik cilik sik bayi. Ha iya, mau nganti ngampil daleme ibune Pak Lurah ning kono. Ha iya. Eman-eman yen dibuang. Ha iya, aku mbiyen yo ngono. Tahu aku karo Bukesi ki tanggapan ning endi Lampung Bukesi ya. Ning Lampung gayane ra tak cipok dhewe wing ora. Gayane ra ngerti. Ya ngono kuwi meresi ngono eman-eman lek diguak eman-eman nangis. Ha iya, wis kaya ngono kuwi dadi wong tuwa. Kaya anggere entek omongane ngene. Ha iya. Menika saklajengipun menika Mbak Mira Kirana. Waduh piyayine jan. Kemarin engkau masih bersamaku berjumpa dan merayu. Adakah hari esok bersama Arif Nglumer? Mbak Mira Kirana asli saking Nganjuk ning sampun hijrah wonten Sukoharjo ya Mbak ya. Inggih, Pak. Sukoharjo, nggih, makmur terus, nggih. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sing lumaing jagat kureping langit, wong wadon sing ayu lair batin, setia karo bojo, setia karo anak, ora ana liya ya Bukesi. Prestasi kula sak kanca menika ya merga le tabrire prihatin Bukesi menika le poso Senin Kemis, le poso Weton, poso Ndawut niku mboten ate leren sing ngunduh kula sak kanca. Tepuk tangan untuk Bukesi. Tur lha iku tresna karo Bukesi ki ra umum. Ayo, angger prei tanggapan ayo Bu cah loro dolan anak-anak gening omah. Dolan ning ndi, Le? Tak jak dolan ning mall. Wah, tuku apa? Ya mbok tukune apa penting dolan ning mall sik. Saka mesrane ya ampun tangane Bukesi tak gandeng terus rapet ra tau tak culke. Waduh, mesra romantis. Lek ora tak cekel terus dhek njupuki apa-apa, Dek. Malah ora. Ayo. Kalajengaken Mbak Trihastuti Retnawati. Wah, piyayi jan kaya tentara bar terjun bebas. Ayo ngerti lek trotoar iki atos mesti diambung. Ayo. Ya kuwi karmane kulino ngambungi wong-wong ya ngono kuwi. Ayo. Tegese ngambungi anak-anake kuwi lho sing sekolah ning UNS. Ya. Menika saking Widodaren Ngawi. Mila piyayinipun nggih kados widodari. Luar biasa kaya mila menawi Mas Bagus Bagaskara menika Mbak Tutik mboten rawuh jan kaya dilolosi otot bebayune. Jeneng ngefan iki piye to? Nggih. Kalajengaken menika waduh jan kaya simpingan wayang niki lho Pak Es. Lek saka Winong niki cara wayang nggih Janaka, terus Birgita cara wayang niku nggih Anoman. Ayo. Lho, Anoman iki dawa umure lho, Ramayana Mahabharata nganti tekan Kediri lho. Nah, saya gede Mbak Dian niku cara anu ya Gatotkaca. Mbak Mira niku Gandamana. Bukesi Rahayu iku Kurupati. Anake pirang-pirang. Terus Mbak Trihastuti Retnawati kaya Raden Werkudara. Ayo. Ayo. Sawangen kuwi tangane lak hobine Mbak Tutik kuwi. Dene ingkang minangka pamungkasing paseban menika Mbak Lusita Sari nggih Mbak asline. Lusita Sari. Nggih. Biasane pinggir dhewe nek buta brahala ireng. Ning mergo enten jenengan kula dol. Ganti Bathara Bayu. Bayu niku dewane angin Mbak Lusi. Dadi jenengan nek ngetokke angin kok bokong dies ngono semaput kabeh niku. Iya nggih. Sembah nuwun nggih. Tek omong dhewe kaya dalang ya. Tak nyuwun pambiyantu luwih dhisik karo Mbak Munasirah sing saka Madiun coba kaya apa. Nggih. Ayo Mbak Munasirah, karyane Mbah Sukron apa apem dawet apa-apa ngono. Ayo nggih.
sing apik sing becik. Ha iya, mumusik dilenggahi karo Pak Bupati. Ngono kuwi. Kaya apa? Apem, Pak. Apem. Apemmu? Ayo. Apem dawet ora ayo. Enek bawane kae? Wonten Oke, mijil. dikompliti mergo kuwi bersambung. Iya. Karyane Mbah Sukron Suwanto. Heeh, luar biasa. Mambengi tak aturi ngasta ngruwat. Walah jan ra umum ngeng. Ayo. Jos sinden-sinden do ndredeg kabeh. Apa nek ruwatan metu Sri Huning ae. Bawane, Mbak? Mbak Rian, yo. Manuk putih. Manukku kudu sik to. Gangsa munya ngrengit. Uyon-uyon. Tresna kok Terus, Mbak. Raja putra jenggol lawas tane Raja Putra Jenggala Panji. sira kang mas bakal cidreng janji Janji. Lho, gregel ngene ora gampang. Heeh, aku tau janji. Munggah malah. putra naga kini Putra Naga Gini Antarja. aja gawe bingung. Nggih, kalih jumeneng saged Mbak Dian. Ngasta HP mboten napa-napa. Nggih. Atane aja di miss call. Ayo, ilang sakepane di miss call. Aku tahu ndek ben ngono pidato di miss call to asem. Jawa Sarmadi nganyelne. Ya, Mbak. Ngono. Marang dale macan penyu upamane pecarane kasanmu kaya Nderekaken sugeng tindak Bapak Bupati.
Nggih, sembah nuwun Mbak Dian Munasiroh luar biasa elok temenanan. Heeh. Piyayu kuwi pancen sugih bothekan kok notasi apa wae iki ning HP-ne iki ana. Ha iya, wah luar biasa. Ya mau kanca-kanca bingung iki vokale piye iki? Langsung share. Ha iya, Sherlock. Ha iya. Coba Mbak Trihastuti Retnowati sik ela-elo Mbak. Ah, saiki mulai ngetren lho ela-elo ning Solo. Ela-elo ora sampean wah jan ora iso mat, ora iso luwes kewes merbawani. Ayo. Saged jumeneng, Mbak? Saged. Wah nggih. Kulino ngadekne ya. Oh iya. Ela-elo niku pernah hit di era 90-an. Nah, niku Pak Anom Surata, Pak D Mantep, Om Marseno Sleng angger ela-elo penonton horeg dedrek. Coba lho Mbak Tuti kira-kira horeg apa ora? Ayo. Jane dedeke ora sepiro ning kok kewes ya, Tru. Ayo. Luas ngono lho. Kapangane apik. Ayo. Jangan memandang bentuknya. Lah terus Rasakan dulu orang. Ampun bentuke sing dianu lho Pak Yoyo. rasakan dulu aku wis setya karo bojoku ngono. Mboten niku Mas teh suwantene, ngoten niku Kak. Suwantene kok dirasake. Dirasake lak panganan lah nggih istilahe sing bener to. Malah ngoten to. Heeh, dadi pamane nyawang bangsane sawangan, wah kae gunung kae apik, ngono kuwi. Gunung napa? Lho gunung apa wae ngono. Bukir. Oh, nukir, bukir. Ngono kuwi ya lek numpak sepeda motor, wah iki tumpakane penak, ngono kuwi. Lah swara iki kepenak, lah ngono kuwi. Kula nggih kepenak Pak Yoyo. Mungkin, ayo. Monggo diaturake kanca-kanca, ayo sik kelingan apa ora? Ayo nggih. Coba dene nganti ana sing lali ora apa-apa mergo ya dalange sepi. Ayo. Yo, ela-elo, dados.
suwuk nang tangane ndaplang. Ayo jan kaya den-den sawah kae. Jos temenanan iki ya kerasan bocah ya sabar. Ayo. Temenanan Tik. Muga-muga awet Tik melu Madangkara. Ayo. Muga-muga. Arep melu sapa nah nara sampean. Heeh, buktine sapa-sapa ora gelem ngejak kok ya. Sing tak sendeni wong sampean Pak yo sapa neh nyenggo sampean lho. Sendeni ayo. Tik, pokoke sehat bar iki lek numpak mobil hati-hati. Ya, hati-hati tenan ngono kurang apa-apa iku kudu waspada. Wis kaya ngono kae dalan. Ayo ngono kowe. Ayo. Mbak Lucy, wah, aku kangen yen gubuk asmara dikendangi karo Mbah No. Wah. Estu para penonton iki iso gawe gemes kok. Ayo. Spesial kanca-kanca Bapak Lurah sing kang dereng kondur, kanca-kanca perangkat, ugi saha wah Bapak Ibu Mbah Kakung Mbah Putri tasik napa mirsani wayang kulit. Mugi-mugi kantuk hadiah nggih, Kung. Alhamdulillah. Jarang to, Mbak, nganti gara-gara sik enek sing mirsani jarang to. Jarang biasane entek resik, karek 5 sitoke gong gendeng. Tapi alhamdulillah niki kemajuan tenan kok. Dalange Pak dosen sing mirsani cah nom-noman nggih kathah. Oh nggih. Kyai sepuh nggih kathah. Nggih mekaten. Mbah Lurah tasik semangat. Terus semangat wong sing kagungan kersa, sing kagungan dalem arep neng dineh. Mosok yaine arep bal-balan. Ayo. Ayo. Jumeneng, Mbak? Nggih, siap-siap. Nggih, coba iki gubuk asmara nadyan iki kulino metu ning lek setelane Cakno karo nggih request Bu Kesi niku wae. Tante Lucy wis jenah jos kompak pisan. Ayo. Janoe. Penak lho no. Ayo. Ayo niku. Nggih. Kali anu sing nanggap niki kan olahragawan nggih ta? Nggih. Pak Lurah kan olahragawan. Heeh, tukang bal-balan. Sepak bola hebat. Sampeyan ngerti lah sepak bola sing penting apane? Gol. Hah? Gol. Ya ora. Gol ora nek sikile sing ngegolne sapa? Oh iya. Berarti sing penting sikil. Sikil. Ya ora no. Lah apa? Bale. Hah? Bale. Bal. Lek sikile tok bale ora nang? Oh, ora iso ya berarti ya. Ora iso. Sing penting apa berarti? Bale. Ya ora bal. Lah napa? Sing penting kathok. Nek bale nek sikile ora kathokan apa wani bal-balan? Ayo. Oh iya ya. Oh iya ya. Gak ngono. Apa sing penting? Gak katok. Apa? Sing penting anu koloran. Koloran kathok. Hah? Koloran kathok no lelek ora nek kolore ceblok piye yo. Oh iya. Dadi sing penting apa? Koloran kathok. Koloran kathok. Lho koloran tok lek nek kaine. Mosok wong bal-balan nggih kolor tok. Ora. Iya ya apik nendahne lek. Iya. Lundul. Nggih, saking menika. Iki lho awas lho Mbak iki asli. Tambah ilmu. Nggih. Kalah lucu. Ayo, apa enek mbaknya lho dadi dibisiki. Gelem bisi ibu anter ayo. Yo mboten apa-apa ngrano yo anu sosoke pelawaki budhek ora. Iya, dibanyane kathok kolor. Apa? Ora krungu. Bawani, Mbak? Ayo. Oh, mendadak bawa to? Oh iya. Langsung napa bawa, Pak? Langsung lho. Hah? Langsung. Sesek sangkas sampean takon sangkas. Bawa napa langsung? Loh. Sesek siji ya arep nglumer. Ayo. Bawa apa langsung mer? Ya, langsung. Oh, langsung Langsung. senengane langsung. Oh, senengane langsungan bir. Senengane sak sedas, Dus. Ayo. Masak ora. Selak nunggu hadiah nggih, Bu. Wah, arep nglumer karo Birgita jan kaya film Titanic lho. Masyaallah. Cross karo Jack lho. Dadi kaya nang ana pucuke prau karep dhewe ngono lho, ndaplang ngono kae lho. Tapi nyuwun sewu lho, umpama tenanan ngono ya keturunane apik lho. Iki masuk kaya bener irunge apik kok. Apik, nggih. Irunge ya mancung kok. Ha iya, mula kuwi. Iya. Oh, kuwi lho kancaku sing ngomong jere untune begel jere. Ayo, bae gadi L ayo. Iya, iso. Ya, Mbak, ayo. Iya. Langsung? Iya, langsung. Oke, langsung siap. Nggih. Oh, alah, langsung musik.
Kalau Mas Arif nglumer ipit-ipit ngono. Ngono dhek iki mambu dhewe kan keringet. Apa teh ambune? Mendem karo abape dhewe. Kowe ora ngerti sumpah demi Allah. Aku ndek karo Bu Kesi rekake lak dolan ning nggen Delawu kono to. Lah ning kono lak adem. Niku wonten selimute kandel. Nggih. Sirah kula, sak awak kula ku leboke selimut. Lah bokonge dhelak ya dhek ning selimut ya. Lah ngetut duwas ngono kuwi. Masalah pucet aku. Ayo. Langsung jenengan irup no, eman-eman no, sapa sing ngentekne? Ambune koyo duren kok. Ayo. Enggak ngapa-ngapa kok. Ayo. Rangkung teko bar. Pak nyapu berduaan bar nyapo. Antasena kae. Coba. Apa lo ijo? Nyingkar nyingku Jos. Cengkoke jan mengkristal. Ayo. Kaya umbel. Aja diguyokne to, Mas. Ayo. Riyen to, guyu e mari erik swarane. Biasane sak umur sampean guyu ki ngisor ya crut-crut. Lah ya ora no, nyapor e. Lah kepoyo kulino Bu Kesi yang ngerti banyoli kluthuk nang nguyu deh. Ya ora tak belok. Ora. Enggak. Sik to, Mas. Wiwi tande nyingkar nying dicengkokne no. Nggih no. Lingsem yen klumutan. Lalampahan kang kawuri tarasna tulus nadyanengku bekas mangkate iki penyanyi dangdut. Ayo. Parantine bareng nyinden apik. Ayo, jos tenan. Disun sing suwe, Mas. Mas. Kira luma nem. Ayo. Monggo gubuk asmara. Mbak. warna abang
iki mancing ae. Ya apike pancen ciri khas ngono kuwi kok. Ya iki kan bulan Idul Fitri. Itu kudu sopan. Akakku karimahmu. Cadatan sajroning ati. Datar lontor mas saya marang ati. Aku kowe dadi karangmu. Lucy Brahman, Mejen Motario, Ponorogo. Ya, ya. Halo, Nen. Ya, ya. Halo, Mas. Yen memang aku kelingan gubok kae yen takut lerem gaku aja ngono mari aku isin Pak Lurah sik to ing cagak tak tulisan Mas yo. warna abrit tandang isi raman gelaku duduk deh jenenge gobok asmara mas pikene kae lo mas tak adong tanpa bantal tanpa kasa buat abadi ketaman asmara Wah, iki. gubuk kae nyimpen awati lo mas wiwit biyen lo mas lumakai saiki lo Pak Lurah gubuk kae gabak crita nganti jagat rino Rak! Kendang kocok gubok kae nyimpen awati wiwit biyen tumaga saiki lho mas gubok kae kabeh crita kang ngasih gagat Rina kok ora babar ora babar Berarti kesenengan kok. kok balik ning dhuwur lho to Tindan kutuluk. Lah pancen biasane ngono ya gentenan sing ning dhuwur. tapi memang kok mundak ning dhuwur lho to Cak gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen lho mas tumas kok saiki lho Pak Lurah gubuk kae kabeh crita Aku apa langgar musuhe enom ra gelem mandeg deh. Turun. Balik muka. Nopal kok marai. Kok ora iso mandeg. Kutuluk.
Lho sing terakhir no. Terakhir urung kok. Ayo. Oh iya Cak. Peh lagi iki enek bintang tamu pikun. Ayo. Piye to Manohara, ayo. Eleng-eleng sik. Cedak. Kok iso lho, kowe lho lek ngendang aja menak-menak lali aku. Cedak tansah jroning ati. Nyata lontol mase saya marang ati lo Mas. Aku kowe dadi garwaku. Arek laler. Lus. Ayo Lus. Kabut. Ora barbar. Gendeng lho, Pak. Dan ngatasi sinden kaya Hooper ayo. Ayo semangate iki lho cantase Hooper sebelah kuwi lho ayo. Anggen kuwi sing apik dhewe mereke speaker ya Hooper. Toneh. Ayo. Nggih, saiki anune sik. Wah, Mbak Lucy nganti masalah ngongsrong deh ngale. Dadak dicombor ayo. Kesel tenan lho kuwi kaya ngono kuwi. Kapan lek ora olahraga, lek ora ngene iki lek olahraga, ayo. Nang omah ya ora tau olahraga, ayo. Mangga open order live TikTok wae. Mangga dasaripun entas enggal.